sedekah. Apa sing ditolak dening sedekah saking wong kang nglakoni sedekah. Musane dawuh ini Nabi Isa alaihi salatu wassalam iku liwat ana ing siji desa. Ing desa kono ana tukang setrika. Laundry. Penduduk desa itu pada matur Isa tukang setrika iki nahan sandangan kita lan nyuwake sandangan kita. Sampeyan dongake mugi ampun diwasulake kosor so donga bungkusanipun. Akhire penjaluke wong desa wau sing merasa dirugikan karo tukang laundry dikabulke dongane dening Nabi Isa didongakno Allahumma la taruddahu birahmati ya Allah mugi ampun ngangsulaken kosor saha bungkusanipun. Karena kosor budal arep nyetrika sandangane wong iku. Roti telu bekas. Gampangnya didekoni cilaka ngoten lho. Ben ora barilah sawungi kete. Akhire mati. Tukang setrika kala budal mergawi berbekal tiga butir kali. Roti telu. Sangu roti telu. Nuli ana siji abid wong sing tekun ngibadah Allah ing gunung. Pegawai Mulandoro mengembara perlu usaha. Mari Gusti Allah nyepi. Jadi tujuannya orang ini sing mau ngantarane wong sing ahli ibadah kali Gusti Allah sehingga sabane gunung. Barang kebetul kan tukang setrika wau salam kosong tukang roti tukang setrika apa sampeyan duwe roti kang bisa sampeyan wenehake marang aku utawa merwake marang aku biasa tak tingali tak ambungi gandani tak gandani sanek rambutnya ra gue iman ya kene tak dodono aku paling ora aku ben iso ngambet nggondo gandane ro karena aku ini durung mangan pirang-pirang dino nuli tukang setrika mau meweke roti siji mari abdi sehingga tiang sing ahli ibadah kala wau nyesuli kalih wong sing sedekah rupane tukang setrika kanthi donga sing pisan ngeten kosor tukang setrika muga Allah ngapura dosa nira lan bersihake ati nira. Nuli kosor wae roti meneh roti sing siji direne didongakno meneh muga Allah ngapura dosa nira kang muslimat lan bakal kedah dian muga dosa sing golakon sing golakon lan dosa sing golakoni disepuro dening Gusti Allah. Tertarik kalau dongane ahli wong sing ahli ibadah tukang setrika wau akhire roti sing pungkasan roti sing ketiga diaturke melih akhire abid kala wau dongake kalih tiang setrika kala wau kanthi donga ngeten ya kosor tukang setrika muga-muga Allah bangunake sira omah ing swarga. Akhire kosor bali menyang desa iku kanthi selamat padahal mang wis didongakno karo Nabi Isa ben ora selamat. Iku bukan berarti dongane wong ahli ibadah. Bukan berarti dongane wong ahli ibadah ngalahno dongane Nabi Allah atau Rasul Allah iku boten ngaten. Saking murai Gusti Allah saking mulyane Gusti Allah tumrap wong sing gelem sedekah sehingga dongane kekasih
rupane Nabi sawe dikalahno nggih karo dongane wong sing ahli ibadah wong biasa ning krana ndongakno wong sing gelem sedekah roti telu sampeyan mau sedekah dene dulu guyu dere guyu kancane monggo kene iring sedekah mawon sedekah jan mobil ora pantes soalé poso akhirnya barang tukang setrika wangsul tenggene disane bare selamat nggih wong sing wadul karo Nabi Isa kang supaya ndongake cilaka maring tukang setrika protes Isa iki kasar wangsul meneh akhirnya bisa dawuh sirotan makane karene bareng teko ing ngarepe Nabi Isa dawuh itu kan setrika aku critane napa ngamalane ro ing dina iki tukang setrika matur aku ketemu karo wong kang ahli lelono apa bloto saking gunung-gunung nuli tumuju gunung liyane nuli dalem mangan marang aku nuli tak wenehi roti telu nuli saben tak wenehi roti aku didongake iku ceritane tukang setrika kali Nabi Isa akhirnya dawuh coba bawa mrene bungkusanira iku tak tinggalane bareng dibuka indune loro wireng sing dikendhaleni nganggo kendali wesi Isa dawuh ora ireng bungkusan mau lho sing jipuk apik disetrika nggih iku jerone ana olane wireng kira-kira oleh napa yang selama ditugasake nyapat pasal iki. Jadi nalika niku wau Nabi sandungake jajane jagangane pakanane ula teko turu akhire nek racun jajane. Mulai ulane akhire ditakoki karo Nabi sae ula. Sira ditugasake nyapat pasal iki ula masuli iya nang Nabi alillah ibu niku jaluk pangan marang kosor. Ana wong ahli ibadah sing njaluk disedekahi karo tukang setrika sawise diwenehi saben diwenehi didongake didongake donga lan ana ing sampinge abid iku ana malaikat sing ngucap amin nuli Allah nugasake malaikat ngendhaleni aku nganggo kendali usi iki isa dawuh miwitono wae nira kerja Allah ngapura dosa sebab barokah sedekane iya barokah gelem sedekah lan ora gelem sedekah ya bablas nggih dipangan kula Haddatsana Muhammad bin Fadl haddatsana Muhammad bin Al-Jabal haddatsana Ibrahim bin Yusuf haddatsana Abu Muawiyah al-Ahmad an Salim bin Abil Jah qala hawati ba'dun wa ma'asabiyun qala dawu sapa Salim bin Abil Jah kharajat metu sapa imro'atun siji widal wa ma'alih iku teki dalem sertane prasobir utawi ora cah cilik utawi anak cilik lah kedue marah kedue imro'at Wajah mongko teko apa dibun macan tutut fakala sama ngrobot sapa dihir minha saking roh asobia ing anak cilik fakaraja mongko metu sapa rafi asali dan nututi sapa wakana lan ana maha iku tuki dalem sertane roh gifun utawi roh tapi farodo mongko nyegah lah paling roh sapa sae kang ngemis fa amat mau gawe mangan sapa irolahu ing sae Fajar angkot teko sapa apa di macan tutul bisa biya lawan anak cilik roh hatta roda kembali aki sapa di ibu ing sopi alaiya ing atase imroah Fatafah mongko nyuwara ya tafahati pun apa hati sapa hati jadi suara sing tanpa rupa tapi kantun
iku atib. Atib iku swara tanpa rupa iku jenenge atib. Mulane nek sampeyan diwene nyetel napa lagu-lagu dari tip. Kenapa? Dawa disingkat ngguri tip. Padahal atib soalé gak ana wong ing metu suarane. Sapa hati utawi iku lumatun sapuluhan biluk mati kang diimbangi kelawan sapuluhan. Misalnya dawuhe napa ingkang dipun critake Salim bin Abdul Jahal. Salim bin Abdul Jahal dawuh ana siji wong wadon metu saking omahe nggawa anake bayi. Nuli ana macan tutul tekan robot anake wadon iku. Nuli wadon iku nututi anake wadon iku nggawa roti nuli cegat dening wong mis. Nuli roti diwenehe. Ora antara suwe macan teko nggawa anake bayi iku. Iku balekake bayine wadon iku. Nuli ana hati swara sing tanpa rupa nyuwara iki sapuluhan dijoli sapuluhan. Artine napa? Bayi cilik niku tumrape macan ya sapuluhan. Imbangane kaya roti sing diweno menungso. Barokah sedekah. Mulane sedekah ku hanya iso nolak balak piye meneh. Sampeyan yo nek milih ngadoh ngene balak yo sregep-sregep sedekah. Wa biasa lisan tidak lawan iki sunat anil agmani saya amas Nabi Sufyan tanya Abu Sufyan an Muqtab saking Muqtab bin Sumai. Kala dawuh sawu Muqtab bin Sumai tabada ibadah seporo ibu dibudita Bani Israil kang tetep saking wong Bani Israil. Sing sawu matri dalem siji gereja. Siti nasanatan ing dalem mongso suwi sitina ing dalem mongso suwida sanatan apane taune. Wana dorong waringani sapa kaya yang main dalem siji dina ila ba'dis sohari marang sabane ora majabat nggawa ake ing rahim apa ardu bumi. Faqala monggo ngucap sapa rahim ngucape ngeten laun azatu lamun mudun isine lardi marang bumi fama syaitu monggo mlaku ingsun dia ing dalem arep wanadatu lan nyaring ingsun ilaiha marang adwan jalalan mudun sapa rahim ma'hu hal ing dalem sertane rahim rohifun apa roti fa'aladot monggo nyegah lalu marang rahim sapa imro'atun siji wong wadon bakasa monggo buka sapa imro'ah lahu marang rahim faftatana monggo kena fitnah sapa rahim biha sebab uli buka mata falam yamlik monggo ora miliki sapa rahim nafsu ing awake rahim an waqoha ing dalem yen to jima sapa rahim ing marah. Fadru kamu nemu ing rahim apa al-mautu wati ala dalika ing atase menurut ala dalika hali ngene menurut kejadian wajah ala nekani ing rahim sapa sailum kang ngemis faton kemaringi sapa rahim ing sail rahim ing roti famata mongko mati sapa rahim wajia mongko ditekani sapa rahim bi amali sittina sanatan fajia mongko ditekake diamal sitina sanatan apa ngamal sudah tahun faul yang mongko dideleh apa amal sing didatan fi kafatul mizani dalam piringane timbangan wajialan ditekake bi khotiati apa laku rohim wa hudialan dideleh apa khotiatu fi kafati dalam piringan timbangan al-ukhra kang meneh. Faruji kan mongko unjukake apa khoti adu kesalahane rohim biamal sitina sanatan kelawan ngamali sudah tahun hatta jia ikut tentekake birrohibi
apa roti bahwa dia mau didele apa roti ma'amali serta ngamali roti Farud jika mau ditunjukake bihoti hati apa kesalahane rahim kanthi isnad sanad sing diriwayatake saking Al-Ahmas an Abi Sufyan an Mu'tab bin Sumay panjangane dawuh ke satu cerita ana siji dina ana pendeta Bani Israil ngibadah ning gereja swidak tahu ahli ibadah ning ibadah gereja niku swidak tahun tapi ibadah niki sing ditampa niki nalika dereng wonten Kanjeng Nabi ngoten lho maksude. Dene iki sampeyan ibadah gereja ora kanggo. Nek biyen sadurunge Kanjeng Nabi wiyos nggih sadurunge kautose Kanjeng Nabi niku jek Pak payune nek wis barang Kanjeng Nabi wis kautus niku mboten Pak payu gak dadi ngamal. Dadi sing diceritake niki biyen sedurunge Kanjeng Nabi tuh peristiwa ini lho maksude si jijina dhewene ngawasi sampeyan lapangan luas sehingga gawok marang bumi iku ning gunungan umpamane aku mudhun saking gereja iki nuli aku mlaku ing bumi lan ningali kanan bumi kaya apa bungaku iku kata hatine rahim nalika meruhi lapangan sing ketoke indah akhir rohe mudhun roti siji ora ana suwe wae dicegat wadon ayu ngene buka rai bareng ora ayune kena fitnah atine dening wadon iku rai ora bisa nguasani nepsune sehingga jimak wadon iku dene kan kanggo niku rohe kan tondo-tondone mati orang rasul ana wong dijaluk nuli rotine siji nuli rotine siji diwenehke pau kan metune gawa roti jalan-jalan lapangan arek-arek kepethuk cawedo cantik akhirnya disi gak kuat ngampak karena wajib digodhog kadang barang ngelakoni kepenak akhirnya rahim mau ngertos nek ajeng katekanan pati krono tondo-tondo nek arep mati delalah ora antara suwe ana wong ngemih jaluk rotine jaluk rotine siji diwenehke nuli mati lan ibadah kan tidak tahu niku ditekake nuli kadele ana piringane timbangan ngamal lan kesalahane uga ditekake kadele ana piringan siji nanya antarane laku bagus sing ibadah dadi pendeta selama 60 tahun niku wau ije abot laku salah akhirnya jwendel yo wah iki akeh salah kan ada akhirnya sedekah roti siji didelek bareng-bareng karo ibadah sing 9 tahun kala wau iku bisa ngalahke timbangan ngamal salah barang wis timbuhan nggih ganjarane sedekah roti siji akhire nggih timbangane malih sing asale menang timbangane menang ngamal Allah nggih mabut ngamalane malih abot ngamal bagus barokahe sedekah Wajah dawa ya podawi nasota kota dunia sedekah tatfawi nula apa sedekah sabaina babalik 70 babal apa lawangi minasari saking Allah wa nabi dan al-ghibari dan riwayat kabudar al-ghibari radhiyallahu mawa ikut mengatasi bumi sodako mulai sedekah taruh juga metu apa sedekah hatta yufatta Ego dipecat anda saya sedekah
lihya sab'ina syaitonan opo uwangi 70 lihya sab'ina opo uwangi 70 syaitonan apa nih syaitan kullahu mutai sekabeh setan yanha iku nyegah apa kula duwe ana saking sedekah. Sawane ulama dawuh sedekah iku nolak 70 bab saking apa kan kala di barokah sedekah krana gelem sedekah wong iku sing janjane iso kejegur nek nggone sarana kejelikan kemaksiatan 70 goro-goro gelem sedekah sepisan iku iso nutup lawan utawa dalan sing tumuju marake kemaksiatan 70. Lah diceritake saya sahabat Abu Dharin Al-Ghifari radhiyallahu anhu panjenengane dawuh sedekah metu ing bumi iki mesti sakuse mengkang uwange setan sing akeh 70 kang tansah nyegah menungso saking sedekah. Jadi wong wis sedekah siji, wong terus hasil sedekah. Sepisan iku wis berhasil nutup membuka mulut setan 7. Wan kota data dari watake saking kota data kota dawuh sapa kota data tukira tentu kelana marang ingsun apa anas sedekah sedekah itu bisa mateni apa sedekah roti atas kesalahan kama yudhiu kaya lo mateni apa mau banyu anaro ini diceritake saking kota data radhiyallahu anhu dari dawuh ditutur marang ingsun yen sedekah iku bisa mateni kesalahan kaya banyu bisa mateni penting sedekah. Waru ya dari wadai Aisyah radhiyallahu anha saking guru Aisyah radhiyallahu anha anna bosni Aisyah kana dikuat semua Aisyah lah jari satan kulluan data yauming dalam siji dina ijat dumadan nekani uring Aisyah sapa imroatun wong wadon sator kang nutupi sapa imroat daing tangane imroat fikum ya dalam lengan kelambini marah pokoknya mau dawuh lah marang imro'ah sapa Aisyah tudoro Aisyah malaki ma utawi apa lagi untuk dhewe latuh riji nawa ngetokake sriadake tangan nira minkum mika saking lengan kelambini pola matur sapa imro'ah lantas alini amudangu panjenengane ingsun ya ummul mukminina ummul mukminin qalat dawuh sapa Aisyah Aisyah radhiyallahu anha la budda ora kena ora laki kedue sira antuji biri nyeto nyritani sira wedone ingsun qalat monggo matur sapa imro'ah kanthi matur ya ummul mukminina duh umul mukminin innahu sing lakon kana iku ana niku kedue ingsun abawani apa tiyang sepuh kali abawani apa tiyang sepuh kali fakana ngoten sapa bapak kula fakana monggo sapa abi bapak ingsun yo ibu menika remen sapa abi asodakota ing sedekah wa mau ngene ibu kula bakana punika wonten tapi nek ibu kula tak bodu sengit sapa wiasa sedekah sedekah falam aram mboten nyali kula wa ing kita sedekah ingkang sedekah sapa umi bisail lawan suci biji la kita atasahmil kejawi sacuwil gajeh wa sauban lan nganggo khalikan ingkang rusak falam mata mongko kalane pecah sapa abawali bama mata monggo semangsane pecah tilar donya sapa mbok bapak kula roa itu monggo ningali kula manami dalem tilem kula kanal kiamat kaya sri kiamat komat punika sampun dumadi apa kiamat
Wa itulan ningali kula umi ibu kula kaya imatan iku ngadeg benal khalqi dalem antaranipun para makhluk wal khaliqati wal khaliqatu ali utai penganggu ingkang sama Tuhan menika dipun dherek ala awratiha wonten ing awratipun wa rawayan ningali kula sama tai gajih biya dia wonten ing tanganipun ibu kula ya ali utai tutal isu punika dilati talkisuha punika dilati gajih wa tunadilan sambat-sambat wa atosa waduh ngoromi warwai tulan ningali kula abi ing bapak kula ala sabirul khawdi wonten ing pinggiripun telaga khawd rupane kanjeng Nabi wa alaihi bapak Yasri kudu maringi wujuan almai bani walam yakun lan wonten indah bidal mesane bapak kula sedekah pun kusalah ahabu kula ingkang langkung dipun remeni ilahi dening bapak min saki ilmai katiban paring kunjungan toyo faqad mundur kula ing setunggal belas mimma ing saking kula fasako itu memaringi kunjungan kula umi ing ibu kula panuti mawa dipun undangaken min saking inggih ala ini man utai sapa wae sakwa kumbe sapa mandha ing kumi salat monggo jimbe apa ya dalu tangane man fastai kotu monggo kula wae salat lan temen-temen kali temen-temen jimbe ya dalu apa tangane diriwayatake sing Ndoro Aisyah nuju ngarah siji dina ana wedok teka nglebokake tangane ana ing klambine nuli Ndoro Aisyah takon apa sebab sira kok nglebokake tangan ing klambi iya wadon iku matur sampeyan ampun dangu kula perkawis punika ya umil mukminin Aisyah dawuh sira mesti kudu critani ingsun apa sebabe wis ora iso kudu crita karo aku akhirnya wadon mau matur kula niki nggadahi pak kalimbo bapak kula niku remen sedekah ning nek ibu kula niku benci gak seneng sedekah kula mboten nate sumrap ibu kula sedekah kejawi sacuwil gajah lan sandangan ingkang sampun amok sareng kali-kali pun pejah kula niki ngimpi kados-kados sampun kiamat. Jadi berarti wis nomor 5 masa. Kalau rumasane wis kiamat. Kula sumrap ibu kula punika ngadeg ing ngajengipun tiyang kathah lajeng sandangan amok kaderek aurate kaya perjini. Nggih, kula sedekah klambi amok akhire di kesempatan nutupi aurate nganggo gula. Lah kula sumrap gajah wonten ing tanganipun ibu kula niki dilati gajah lan gembor-gembor adu ngoro alake yo. Lah kula sanebut ngimpi sumrap bapak kula wonten ing pinggiripun tlaga piyambakipun mendetaken toya tiyang kathah. Nggih, Pak kula niku jibono banyu wong akeh kanggo ngombe. Bapak kula niku panci remenanipun sedekah toya. Lajeng kula mendetaken sak gelas toya kula aturaken ibu kula lajeng wonten pangundang saking langit saking inggil. Bareng anak niku wonten sang wedok sing klebono tangane nang lengen klambi wae didelingno para tangane cingkri. Akhire barang rumu bareng ngimpi sing rumasane bar dipono banyu mbuki kanggo ngombe lejipun sagel sagelas. Akhire ana swara pangundang-undang saking langit.
Dieling-eling sapa-sapa kang ngombe wadon iku bakal jiwe tangane. Lah sak sampunipun kula nirtang kula niku jiwe ngantos saniki. Jiwe kok jiwe temenan ndoro Aisyah kan ngeten. Nggih. Bolak-balik karo kae kok khasiate sedekah. Muga-muga mawon kita sedaya termasuk golonganipun umatipun Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah sehingga saged ginolong wong sing seneng sedekah. Amin ya rabbal alamin. Wa dzikra annama likabdi annama likabnati nari wa aswa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.